Unggah-ungguh pitakon kanggo SD kelas 5. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki awake dhewe arep sinau unggah-ungguh pitakon. Ayo disiapake alat tulis, buku tulis, lan buku paket halaman 46 nomor 3. Isenono tembung krama lan krama inggile, banjur gawenen ukara pitakon kaya contone. Nah, saderengipun ayo dipun gatosaken. Biasanipun tembung ngoko dipun gunakake kangge tiyang ingkang sepantaran, sampun tepang, sampun kenal, ngoten nggih. Kayata contone kalih kanca sak kelas ngangge basa ngoko mboten napa-napa. Lajeng tembung krama. Krama menika biasane dipun ginakaken utawa digunakake kanggo mbosokke. Saumpaminipun nggih ditakoni kalih ibu guru. Mbak Sari, kala wingi sakit menapa? Nah, menika kedah jawabipun ngangge tembung krama nggih. Kala wingi Mbak Sari sakit watuk, Bu. Nah, kados mekaten nggih. Nah, lajeng tembung krama inggil menika biasane kangge tiyang sepuh kados mekaten. Menawi wau Mbak Sari menika sakit ananging menawi simbah kados tiyang sepuh bapak ibu, simbah, bude, pakde. Nah, menika ngangge gerah menawi sakit. Simbah saweg gerah. Menawi sakit namung tinggih kula utawa kanca sak pantaran. Nah, menika ngangge sakit. Ngoten nggih. Nah, contonipun ndamel ukara pitakon. Mbak Tita kala wingi sakit watuk sampun pinten dinten. Nah, menika. Lajeng gerah. Simbah saweg gerah menapa? Ngoten. Lajeng B. Tuku. Tembung kramane tumbas. Tembung krama inggile mundhut. Nah, contoh pitakone, ukara pitakone. Adik tumbas jajan menapa wau, Pak? Lajeng mundhut, ibu wau mundhut oleh-oleh menapa mawon? Lajeng C. Tembung ngokone mlaku, tembung krama mlampah, tembung krama inggil tindak. Tembung pitakone, ukara pitakone, Mbak Sari wau mlampah kalian sinten, Bu? Nah, lajeng ingkang tindak, Bapak wau tindak kantor nitih motor napa mobil, Bu? Nah, menika. Lajeng ingkang D. Teka, tembung krama dugi, tembung krama inggil rawuh. Ukara pitakone, adik dugi ing sekolahan kalian sinten wau, Bu? Lajeng rawuh, Ibu Revi wau rawuh ing sekolahan jam pinten, Bu? Nah, lajeng E. Nggawa. Tembung krama bekta, tembung krama inggil ngasta. Ukara pitakone, Mbak Amel mbekta buku basa Jawi mboten? Lajeng ngasta, Pak Guru ngasta buku catetan kula mboten nggih, Pak, kala wingi. Nah, kados mekaten nggih conto-contone. Nah, lajeng ingkang F dugi J. Nyuwun tulung dipun isi nggih tembung krama lan tembung krama inggile kadosta ingkang sampun Ibu tulis ing video menika. Lajeng para siswa damel ukara pitakon nganggo tembung krama lan krama inggil kayata ingkang sampun Ibu
contoni wau. Ngaten nggih, menawi mboten saged saged nyuwun pirsa kalian Bapak Ibu. Bu, basa Jawane iki apa to, Bu? Nah, saged. Kalian Bu Revi ugi saged. Ngoten nggih. Matur nuwun, sampun gatosaken video pembelajaran ing dinten menika. Semangat belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.